Aduh, aduh, aduh.
yo saiki karepmu kabeh apik kabutanaten. Apik kabutanaten. Apik kabutanaten tapi rembukan sing aris sing kepenak. Mumpung paman patih sembune ora ngerti. Saiki kowe tantangan kalaku ning ngantene aja temenanan ya. Ngantene aja temenanan temenan. Ketok-ketok perang. Ketok-ketok mengko kowe tekanten, kowe tiba. Aku diandem, aku tiba. Banjur aku ngantem aja seru-seru ben ngantem kalaku. Aku ya ora ngantem seru karo kowe. Yo. Saiki perang ning mung apusan yo. Ya apusi bae. Perang yo rapi, kabeh iki tembangan campur tari. Apa maneh ngger lagune Bendro Mulung Sekar Gajung. Lagu menunggu peranan ke orang apik sing apik ke sing dame jagongan bareng medang bareng. ayo DBBT yo ambiak suruh meroto nyoyong meroto kalau pantok keter wijen ayo lono keritane yor Alah, keparat bonggol terkerampungi putih sembadani orang usah ditabui. Mati dari ngaku lo, des, tiba. Cengkel, des, cunjung, banting, tendang, des. Ayo gede kowe watek lan apa suryo gede pangkatmu patih enak kok enggak bes tiba ut ya gajimu sepiro melo karo prabu rendahin puro kalau kiranya gue betah apa orang lo aku betah melukur cipu bagus anakmu biro anakku telu dan bojone bojoku si cipu zaman sini kok bojone cipu kering zaman wong lanang diwenangno bojone papat. Aku ora kuwi berangkat. Oh, pati pangate dhuwur gaje gedhe ora kuwi ngomong basa maning. Kalah karo tukang beduk. Kalah karo tukang jone. Ayo. Aja dibanting seru gleta benar tendang ayo melayu mendek the best bagus kalau yang regep maksudnya kebutuhan akeh. Ini pangkat itu digaji ada semen royal ya. Perang aja ke besi dari nanti ke poyuh. Apa mana nggak perangan nih kubrok? Besi aku. Dibanting, kowe tek banting ning aja seru-seru. Kowe tek banting dening aku, kowe toke-toke kalah. Yo manut. Mati dening aku.
kok pemanasan mau nganti sosono kalah karo kowe lungset kami bawa ndur sosono lo sopo nalendro boleh pakulitane cebret kupingmu bolak di gobokmu ngelak beli pakmu nalendro manduro prabu bolotewo prabu bolotewo kokrosono kokrosono wasi jolotolo wasi jolotolo karepu jokek kami bawane nalendro manduro prabu duru jolong nyari dasarnya bolotewo yuk ayo minggat soko mapan ini orang kali minggat opolor si kamu jalung panggot kerapukin putih sebatani watake satri watake prajurit orang bakalan mundur buye watake satu watake prajurit orang bakalan mundur kapan dublak dublak itu berpisah kami gila kabe kalau dewa dilawan pada dewa dilawan kau kau bicara lantri kan gue soal itu awe Thank you.
Ojo kirang-kirang kemuyuh, wah nambahin pengabaran ku sembah hidrat-hidrat. Jengger kajeng nganggur geger geger itu kau Oh, monggah oning panangkiran aku kok.
aku kepengen ngerenggai kursi gading dan pangenan.